pagelaran kita seni campur sari Cahyo Putra Manunggal nyawisaken gelar seni ana raga. Ayo Cahyo Putra Manunggal. Cahyo Putra Manunggal mugi dadi pilaring budaya ing bumi Nuswantara ya. Ayo ger Cahyo Putra Manunggal. Sok hey oh hey yo awas gir hey oh hey so awas ayo sing rame deh bengok yang gir awas ho hey ho os memung ilmu kudu laku kang sangayekti supaya sira urip mulya inggir iki Ageng Cahyo Putra Manunggal memuji marang kersane Gusti Sang Pandhulining jagat bumi lan tata surya ya le. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh ridho lan wahyuning Gusti Allah kang Maha Agung kaliyan sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita sami nyawisaken lujengan lan tata sesaji Ondo arum dupa kang ngambar-ngambar kalian maleko warna-warna sekar setaman yo Cahyo Putra Manunggal pinaringan rahayu jaya kawijayan Mugio Cahyo Putra Manunggal dadi pilaring budaya Mugio Cahyo Putra Manunggal kalisa ing sambikala tunggak ra iso bubrah darmaning Cahyo Putra Manunggal dadi unggul pinunggul kang jagat Arya Wiraraja kang sejati ati tansah mringimo miangar sopi tutur becik ketitik
Allah bakal ketara Mugi dadi pelari budaya ing bumi Nuswantara iki. Monggo segenap para bidodari wiraswara saking Cahya Putra Manunggal enggal kalebatan ing sasana pagelaran. Monggo kagem Ning Fitri kalian Ning Bilus monggo. Oh. As. Ais. Oh. Diparingi 4 kursi ya kagem para artis saking Cahya Putra Manunggal. Os monggo jumeneng para artis saking Cahya Putra Manunggal ing siang menika memenuhi undangan dari babagiran sekeluarga Cahya Putra Manunggal mugi dadi pelari budaya bumi Nuswara Sumangga. Kita goyang lagi bro. Putra Manunggal Acamui asik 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 Papa miarso hey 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 Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan pagelaran kami Semirot Campur Sari Jalanan Campur Sari Cahya Putra Manunggal dipun pandegani dening Bupa
Kacongwi atau Bobo Garong Wijil Sing Keting Jombang Jember. Ing siang menika Cahya Putra Manunggal memenuhi undangan saking Bobo Kirana pribadi dalam rangka hajatipun tasyakuran reok baru dan juga tasyakuran keluarga besar Cahya Putra Manunggal. Samenika Cahya Putra Manunggal sampun yuswa 3 tahun menipati dinten sak menika. Hadirin ingkang kula hormati warga Keting sekeluarga, ing siang menika Cahya Putra Manunggal bekerja bareng bersama Laskar Audio Profesional dan juga didukung langsung oleh YouTuber handal dari Kabupaten Lumajang dan Jember, yaitu ada Budayawan Lumajang dan juga ada LAB Official atau LAB YouTuber. Terima kasih hadirin yang berbahagia warga Keting tercinta, bahwasannya acara yang pertama pada hari ini Cahya Putra Manunggal kaping kasunggal sak menika wonten gebiar dadak kembar 3 versi Cahya Putra Manunggal versi Lumajangan dan juga Ponorogo. Yang kedua yaitu Artara Sekar Jadilan. Hadirin warga Jember Keting sak menika selamat menyaksikan Sugeng-Sugeng Amir Sani. Asik, asik. Putri siang menika. Niki lo barang nggih. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis, kadung dipikir sing guna. Asik antar keruduke. Hey, hey, langsung Mbak Pilus. Apu warna lali. Apa to dirasa. Cahaya Putra Manunggal.
kurang manis sampai guna. Wis yo wis hang dipikir rombong terus gerikis udan saya suwi antar kluduke abu wariko apa toh dirasakno. Monggo untuk keponakan dari Bopo Kiran kagem sedayanipun sing ajeng ditumpahaken dadak merak saking Cahya Putra Manunggal, monggo disemugaaken bebas untuk semua keponakan saudara-saudara dari Om Garong dipersilakan untuk dinaikkan dadak merak Cahya Putra Manunggal. Iya. Bapak Imam, berhubung niki akeh sponsori gaji Margaret jarine OBA, dikei tembang sing kalem-kalem ya nggir, sing rada ngetan titik sesarengan Cahya Putra Manunggal. Sumangga amirsani. Monggo sedayanipun kagem ponakane Om Giran sedaya nggih ditumpahaken pun sungkan-sungkan acaripun tasyakuran bebas nggih monggo.
Waduh potong gulune sing wetan niku. Oh tak kena menyen. Ayo Ger. alon-alon pokok kelakon ger Cahaya Putra Manunggal ger wey Monggo Bapak Ibu-ibu